jati dhaup bala kurang panggih temanten sarimbit ingkang manut adar lebih ingkang seneng wonten ing Ladan Tanjung Anom, Desa Jeruk Miri. Para tamu wis ndungkap wae mangsa kula dhaping temanten katur dumateng Nyai Wiku Dibya sebaganing wargian muridatan tumangsuh lampeng upacara purba wasamu kesembahaken para tamu kasun nderek jurung pandonga mugi tumapang titinaksana wijan dhaping temanten purwa madya tanpa nggirupida tumapang padha wijan dhaping teman lamun ripuka tan tebih kaliyan cantuka kang nedhenganton suka candrane. Wis dumugi wahyaning mangsa kala demawing kodrat ing madyaning sasana parigyan ana titahing Gusti ingkang sawiji putri ingkang sajuga putra Semedya netepi jering gesangan cek alamadya mestuti ila-ila jaring para kena kang jinemaning Marta Cilanding Akasa. Mangkono temanten putri kusumaning Ayura Ainur Solikah jenggar saking Sason Renggo datan kanton teman kakung sanga Bagus Nur Solikin Muhammad Solikin tumuju ing sasana Pandhaupan. Mangkono temanten saripitu kepareng pagot tingal tempuh ing Pandulu catur netra ingkang linambaran budi luhur. Sakalana dewa paring bor kang ambabar karsa dadya sarana pambukaing rasa gaib ingkang tumanem ing sanubari. Lon-lonan dina maksana prapteng ungyan kang tinuju dumugi sangajenging papan pangging temanten sekalian. Datan carot manten sari tumuli kumlawe astane sarwi bebarengan gantel winatan gondang kasih kelawan gondang tutur apa ta srana lan weredine. Gantel dumat saking suruh pinirih kang matemu rase lininting tinang sulan lawenang ingkang paraseta. Temanten saka tangan kaca tegese salaman kinatondo yekti pangging temanten mandhap sing pangging sang vidya amrepeki uba rampining panggih tumuli temanten putih hanjeng usaris pembaraping kakung kinaton yekti bekti marang guru raginera jumangka mungking tlawasang temen kakung sigara hanapa atigan tinapaing padha punang nganti kepecasan lika daya-daya kusumaning ayu rara ayu nursalika sigara nyiduk hanyawuk tirta wening kang campur sekasaman kinarya amiji ampinan kang garwa ing kono mengker diangi carisa kerta tegese reget mugi ngene kepangemban watang babar layar linamban rasa nggih tresna kang sejati ingkang tuwuh saking teling manah arep tidhem perwanem. Datan ana sabawaning walang isih gedho dari pinutan ana bah samirana kaya datan lumapakarana kadaya miwah kaperbawan wingi pun witing upacara widan daum suci paripurna tumuling manggih sang temanten kepareng tepi upacara adat Widi Widana ingkang seneng remamang ngrembaka ing ladan Tanjung Anom Jeruk Miri tumapaing titinaksana upacara adang-adangan ala buku tinon saking mandra teman parang laras jroning waradaya. Ande sampun rawuh. Upacara adat adang-adangan olah buka olah sepisanan. Kinaro pratandha bilih Ibu Suminem nembe sepisan menika nggih nika panet bedarman sapu wajibing tumitah. Nembe sepisan nggih kemantu putri kinasih kusumaning ayu Roro Ayu Nur Solikah. Upacara dadang-adangan olah buka uga winatan upacara bubak kawah. Wusnya binuka warna tepung saji kendhok raih winor ing cahya sumunu. Jroning kendhaka ana warna seta myang rekta gula klapa abang putih. Ingkang sinot setwa winatan Cubadi mandalika dumadi kapakartining bapa dening kang rekta. Winatan Cupa manik asta gina dumadi saking pakaratining biyung. Kacarita ndukne semono. Ibu Suminen dipun kepareng ngerbani anggar bini. Antuk sacandra ing ngerbini purang dat mulya ing alam eka kamandanu. Dwi Candra dumugi alaming dwi panunggal Tricandra ing alam Trilokamaya. Ya winatan alam gundar gandri alam kang kliwat gawat ingkang minta kowe kaning arana. Hawit sang meneng pengesti mekecing payuh tulus natija ngambah ing alam catur hanggo jati kulagang neng garba dian saking saring pratiwi bahni lan banyu. Panca Pancaitma jati sacandra wis pinaringan jagab mungging satloka jati sapta kawasa jati ya iku alaming jabang ngewu sapta candra. Mila lamun mijil saking guwa garbane wis bangkit malaya jati jati teman malaya. Ewa semanten dereng tumenging wae tumulung nini jabang saking uga boten selakep sadakuba ngeningken pancandriya papat binar sajuga kang sinidikara anut lajeng batra jrenggae Bajrayewana. Hasta candra amar hasta nyayu hasta jat sapta Nawa candra wis kamarga maring dosarine saking wura mejil ing alam padang Lokawana. Jangkep sepeken nijabang dening asma Ayu Nur Solikah. Hawit nganggo menah putri babar dewasa dados putri kang sulesti warna ari kalenggahan ujari piniji surya pinirwa darwane anci wis kepareng jinatu krama dening Sang Bagus Muhammad Solikin. Para madya tumaparipun tumapang persegati putra adang-adangan olah buka tumuli sang pinargya kepareng sinegepan sindur gula klapa selendang warna abang lan putih keparang tunting rokadereng dening ibu mila lamun rupa panyaya ing ngarsa sung tuladha ing madya mangun karsa tuturi handayani. Tinuntun jikar saking sasana badang putuning sasana lingga ya sasana budaya. Arya para wis dandaping temanten saripit satu wis trepan jumbo pindhanira. Curiga manjing warangka-warangka manunggal dadya sajiga. Ingkang sawiji putri kang sajiga putra wis golong. Giling rumasa jugo angur ing cipta. Rasa mekarca munggih jejeg kalenggaran sewang-sewang. Rumangsa antara beni wajib angkur kepimulat sareng rasane. Alhamdulillahirabbil alamin tulus lulus nalika widanda daping purman sarimpit karo pikantuk ridhanipun Allah Subhanahu wa taala. Sinunggung berkah pangestu panjenengan sedaya sagung purtamu purwa madya watotan manggil beda. Dinun saking mandra katemben tumapak persegati tumapak ing tinal sampa cradet karubungan jangkep kang dumadi saking bapa timbang panarju kajar kujur tamba kaya panyumeting damar sastra dawaliman kemlujur manulina ing mangki hambaringi suwanipun Ibu Suminem Senen kepareng ngaturaken peranturing parasdya estining parayojana daring gondo bawit ngeres pantes manem bromo raipun para tamu sadarung sinanjata pitulung kang maka rambatening basa taleng ngatur miasambeting lati tetuanggana pinidhagung pinilih ing laladan Tanjunganam Jeruk Miri ingkang wiranting pakurmatan Bapak Sukiran jumeneng jirajaran Bapak Paimin mewah Bapak Dedi katur panjenengan Bapak Sukiran Bapak Paimin Bapak Dedi paramiat saking satu palanggan tumapang padha jumangkeng suku debeng netra lamun rupa saking mandrotan prabeda wong agung Matraman slagane. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.